Ngono kuwi wae. Apa kira-kira sing angel? Ya paling ora ki anu, apa ya? Sik tak mikir. Anak apa wae? Candi. Anak 1000. Kok gawe bayi 1000 bareng? Aja bayi 1000 bodol. Gawe Candi. Sindene do kekeselen ngejob campur sari. Oh iya. Ora apa-apa karang gawean tanggung jawab dhewe-dhewe kok ya Mak. Iya. Saiki usume apa? Usum rabi, usum ewuh ngene iki lho. Iya, heeh. Dadi sindan ki ya mbok menawa padha kekeselen, padha ngantuk. Iya, dadi ana siji loro gending sing padha lali. Oh iya, ora apa-apa. Mbok menawa ya ana sing gur dhewe ning omahe. Heeh. Dadi iki arep ngapa-ngapa ki ya rada repot ya nduk ya. Ora apa-apa. Sing penting bengi iki kabeh padha slamet. Ya. Sing penting bengi iki kabeh padha padha seneng penggalihe. Ya, heeh. Ngaturke kula nuwun dhisik, Mak. Heeh. Bengi iki kepareng kula ngaturaken kula nuwun kula sak rombongan wiyaga saking Laladan Gunung Kidul mrika ngaturaken kula nuwun nderek Gladiwano, nderek Tepang wonten ngarsanipun para warga ing Laladan Grenjeng padukan wonten ing Laladan Karanglo Grenjeng padukan Babatan Purwomartani Kalasan Sleman Jondo. Iya Mak, heeh. Heeh. Ngaturaken kula nuwun sugeng Tepang nderek Tepang kula sak kanca Limbuk Cangik saking Laladan Gunung Kidul kepareng maraksan dipun timbali wonten ing Laladan Karanglo Grenjeng padukuhan Babatan Purwomartani Kalasan Sleman mriki. Iya Mak, iya ngaturke panuwun. Heeh. Wontene bengi iki acarane apa? Bengi iki tasakuran bangun omah nduk. Weh, heeh. Tasakuran bangun dalem
ya utawa bangun griya ya utawa bangun omah enggal ya ngiras pantes halal bihalal ya sapa sing kepareng ngadani tasakuran iki mak ora liya ya mung pepundhenku piyane Mbah Murdiyana ya sak warga ngrenjeng babatan kene ya luar biasa nduk ya panjenengane Mbah Murdiyana kepareng nglakoni tasukuran nggone panjenengane ndamel griya utawa mbangun omah ya bengi kepareng diadani syukuran nduk ya luar biasa acarane ya megah ya nggunake panggung rejing ya mongko iki mapane ning lapangan wes amat pamirsa akeh amat penonton akeh ya nduk ya iya mestine ngono heeh ya pancen kudu seneng atine sartane ya melu mangayu bagya ya panjenengane pepundhenku Mbah Murdiyana wis kepareng ngadani adicara sing semene gedene semene endahe ya ki yen ta ora disebabke merga saka gentur gedhe priyatine panjenengane Mbah Murdiyana ya ora bakal iso kelakon kaya ngene iki nduk ya heeh wondene panjenengane ya luar biasa iso ngraketke piyai semene mbane heeh ana ing acara halal bihalal nek ora sangka gedene saka jembare srawunge panjenengane Mbah Murdiyana ya ora tak kira ya angel nglumpukke piyai semene mbane ha iya ki ya merga sangka panjenengane iki grabyak karo tangga teparo ya karo sak kiwa tengen tur srawunge ora mung lingkup sak kiwa tengen tok sak lingkup luar kota kabeh daerah panjenengane ya srawung ya mula gampang ngrawuhke para-para lenggah ya iya nduk piyai sing netral ya mula ya pancen bengi iki ya kelakon nganakke acara halal bihalal karo tasakuran mbangun rumah ki ya kelakon ya alhamdulillah iki ya dadi ujare panjenengane Mbah Murdiyana to ya mak ya sesuk nek wis kelampahan nggone mbangun dalem arep nimbali awake dhewe sak kanca ya heeh kinen sowan ngrene caos panglipur ngersaning para warga masyarakat kene ya ngaturke sugeng lenggah sugeng rawuh karo panjenengane Bapak Lurah bane Bapak Haji Semyono BA ya Pak Kapolsek Kapanewon Kalasan uga rawuh ya Pak Ndan Ramil uga rawuh ya Pak Dukuh Padukuhan Babatan uga rawuh ya heeh mau kabeh para Pak Dukuh Pak RW Pak RT wis ketemu aku ning transit kono nduk ya heeh mau sapa ya Pak Dukuh apa Pak RT sing maringi aku jatah rokok kowe mau oh iya Pak RW nggih oh iya heeh ya lah ya kae panjenengane dinahi sak slop nduk wah senenge ra jamak ya langsung disak karo manajere ha iya ora apa-apa aku mung dibagahi loro ya ayo bersyukur pira-pira ditampa ora iya ya ning ya tak jalukke engko sing sak slop kuwi mau aja nganti didum kanca-kanca ora ana do sing doyan rokokku iya ora apa-apa heeh ngaturke salam-salam kanggo keluarga besar panjenengane Bapak Murdiyana Mbah Murdiyana karo warga ngrenjeng babatan Purwomartani Kalasan Sleman kene ya sugeng lenggah ngaturke panuwun uga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna ya dasare nek isih enom Karang Taruna iki nek isih enom urung duwe garwa urung mikir apa-apa ki jan cekatan le nyambut gawe iya heeh Mak iki aku ki ya anggota Karang Taruna kok ya nduk iya ning nek acara apa-apa ya arang mangkat kok ya arang mangkat mergo kesibukane dhewe-dhewe iya kowe tukange adine tukange lampu sing ndase kobong tayangen kuwi ya anggota Karang Taruna iya kowe ya ora tau mangkat oh mergo sibuk ora mergo ya sibuke nyapu kesenengane dhewe-dhewe ya ngaturke salam kanggo kadang-kadangku kabeh sak keluarga besar Madrasah Alia Negeri 1 Gunung Kidul ya tanggal 17 iki kepareng awake dhewe ya mayang gelar budaya ana ing acara Harlahman ya wis dil kuwi ya mung panitia urung tindak ning gubuk ya ngenteni wektu ya ngaturke panuwun uga kanggo paguyuban Mandakyu heeh
uga pemirsa live streaming YouTube ingkang mapan ana ngendi wae papan matur sembah nuwun. Ya, bengi iki kabare Pak Haji Saidi rawuh. Rawuh mau wis ngebel manajere. Oh iya. Nek arep bengi iki arep rawuh, ya mesti nyawer, Mak. Mesti. Oh iya. Rencane iki mbangane ming nyawer, mbangane ming entekke bensin, pendak-pendak wayangan mesti nyusul, pendak-pendak wayangan mesti nyusul ya mbok nanggap dhewe. Ayo aja ngono. Ayo aku ki seneng ditunggoki karo penyanyi Pak Haji Saidi ki seneng, Nduk. Iya. Aning yo mbok yo ana ta. Mbok tanggale mbok kapan ki to? Iya, mesti yo bakal kelakon awake dhewe ditimbali ning joglo resa dina meneh. Heeh. Ki ana saweran masuk sugeng dalu Nak Mas Yusuf. Oh nggih, Nak Mas nggih. Sugeng dalu ki. Nyuwun tembang jenang gula ingkang nembang duet Mas Yusuf kalian Mbak Elisa. Oh nggih, matur sembah nuwun. Dari sobat ngebyar transfer 500.000. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, saka sobat ngebyar ya Mak ya. Heeh. Assalamualaikum, salam rahayu. Salam budaya, lestari budayaku. Waalaikumsalam. Kula Dwiyatno saking Lubuk Linggau Sumatera Selatan nyuwun gending asma sejati kangge leluhur kula ingkang wonten tanah Jawi lan ingkang wonten tanah Sumatera. Matur sembah nuwun. Ya, heeh. Diaturke boko siji. Heeh. Saking putrinipun penyanipun Bapak Murdi Raharjo. Ya, ana saweran. Heeh. Tak bukae sithik, Nduk. Oh ya, iki kandel ya, Mak ya. Kandel dluwange. Oh iya. Diwaca, Mak. Heeh. Oh iki list tamu undangan kudune tak aturke ning ngarep mau kok ya. Oh iya. Heeh, iki wajake. Heeh, penyanyi putra-putrine ingkang amengku gati. Ya, penyanyi Mbak Sri Suryanti iki putri Bandung. Ya, Mbak Dwi Lestari P ya putri Bandung. Ya. Mapane ning Bandung ngono. Heeh, tegese iki ngono. Ya. Penyanyi Mbak Sri Surati Ningsih iki mapane ning Taiwan. Weh luar biasa perantauan adoh. Heeh, TKI ning Taiwan kono, Nduk. Ya. Kula nunut catetan nggih, selain salam nggih bapak kula Mbah Muhdi Raharjo. Mugi salam kagem setunggal katur warga Karanglo Grenjeng matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan sampun minangkani pelaksanaan wayangan sedalu natas. Ya dawah sami-sami. Heeh. Mugi salam kagem keluarga besar LSM GMPK Semarang. Ya, pimpinan dan kru Pos Nusantara News Semarang. Ya. Salam kanggo LBH Ratu Adil Semarang. Ugi salam kagem sedaya keluarga besar Bapak Sigit Sulistianto wonten ing Kalimantan Tengah. Ya, nyuwun pepeling kalian Sri Huning. Ya, Mak diaturke. Heeh. Saking Pak Saryoto RW 1. Ya, dibuka. Heeh. Nawalane. Menika wonten saweripun 700.000 matur sembah nuwun alhamdulillah. Ya. Saking kula Saryoto Bapak RW 1 Karanglo Grenjeng sak keluarga. Ya. Ngaturaken matur sembah nuwun dhateng sedaya masyarakat. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, selamat malam Mas Yusuf, salaman dulu. Wah, wingi acara rudal kita nggak ketemu Oh ya, saya pas jenengan munggah kula wis teng nggon ruang makan. Ayo pas ngisi limbukan kula dereng dugi. Sehat ya Mas? Alhamdulillah sehat. Syukur. Ngaturke sugeng riyadi Mbak Elisa, mohon maaf lahir dan batin. Iya le, wong tua akeh lupute ya le. Oh nggih ya. Ngono tambah carane. Carane nek sing readi-readi ngono. Wong tua jaluk ngapura akeh lupute. Iya, enom tuwa iki padha wae mesti ana lupute. Ning kadang kala akeh sing tuwa. Sing tuwa dhewe. Soale le marahi sik enom. Lho ya ora. Berarti jenengan nggih njaluk ngapura kalih Yusuf. Ora aku tak yo njaluk ngapura karo Mbah Yono. Wong piye-piye iki ya ponak aku. Heeh. Kleru kaya ngopo kudu digelar digulung. Nggih. Ngono to, Le? Nggih, Le. Heeh. Ya isih urung budhek isih enom.
Iya sugeng dalu Mbah Siono. Sugeng dalu nak Yusuf. Nggih, sugeng dalu kula ngaturke sugeng riyadi, mohon maaf lahir dan batin, kathah lepate kula nyuwun pangapunten. Wis padha-padha wong ya kalupute, muga iso dilebur dina Syawal iki ya Li ya. Aja dibaleni. Mboten mboten. Nek iso diapalke. Dipindho men kacek ngono kok dikapalke. Heeh. Nek ra apa iki wingi ya wis nang omahku. Oh napa nggih? Soan. Iya. Ujung ke ngapura kuwi. Wah menjiwahi. Pripun le menjiwahi? Nangis kae. Ayo. Pak Lek ngono. Lah kowe iki ngapa to Lek wong wis tak ngapura kok isih nangis. Dereng resik kula. Lah wis aku wis ngapura. Utang kula dereng resik. Lho. Monggo 700. 700. Wis kebodo taun wingi. Iya to? Heeh, malah aku terus ternyuh aku terus melu nangis. Oh to Lek. Ya syukur wong aku ya ora iso nyauri Le aku. Ayo nyaur utang ora iso malah mipik surjanaro blangkon. Jenengan nggih mboten rogo-rogo napa-napa nyangoni anu ponakane. Blas. Nyangoni ponakane biasane nek wis ujung minta maaf ngono kan rogo-rogo. Ya Le ra ketang ngopo. Lah aku ki ra tau rogo-rogo wong aku ki deleh rokok wis diseleri kono kok. Rokok kono rokoke kono ming tener. Ya malah iso rapet wong kok patri. Iya. Heeh, iku teh anyar. Nggih. Ya weruh-weruhe nek anyar to. Kula niteni lho. Wis kok taplak apa spray kuwi? Saka taplak apa spray kuwi? Lho rak suarane le atos kono to. Anak aku ki tuwa kok ya kudu atos. Iki cah enom kok jemek rumah. Ora maksude kok kaya taplak ku lho. Ya iya kuwi iki pokoke kombinasi antara taplak karo kacu. Oh iya. Heeh kuwi klewere kuwi kacu. Isi ana umbele barang. Isi ana umbele. Wah nek rusuh kok gak arep. Senengane mancing-mancing. Sing nggo ngelem lah ya umbele kuwi. Wah iya. Ngawur. Nganggo upir. Mangkel aku. Ya ora kena mangkel iki ngaturke ujupe sik ngaturke kula-kula ana ngersane mbahmu. Nggih sakdenipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun sanget kula katimbalan marak sowan wonten ing babatan mriki lumantar Pak Saryoto. Pak Saryoto. Nggih kalih menika kagungan damel Mbah Murdiono. Mbah Murdiono. Nggih iki acarane sawalan kalih syukuran ngresmekke griya. Griya bangun griya. Mugi-mugi griya enggal menika ingkang pun resmekaken nggih saged beraura yang positif. Nggih, amin. Dinggeni sekeca adem ayem tenten tambah rezeki. Amin. Lan matur nuwun sanget menika sampun ngempalaken para warga mriki nggih menika sawalan silaturahim. Nah silaturahim sing bener ya ngene iki. Kepiye kuwi? Kudu kepethuk. Ora silaturahim. Lewat WA. Kepetuk piye? Maksude gek demo. Adu arep ketemu. Adu arep. Heeh, ora nganggo WA. Heeh. Awa pole salah HP-ne wae. Nah, iki sing bener ngene. Saiki modele ngono ben ngirit cepet wektune set di broadcast njaluk ngapura ya kabeh. Ha, kuwi aturane cah memeng ngono kuwi. Sing penting saiki karo wong tuwa kudu iya. Ketemu langsung. Kudu ketemu langsung gathuk iso nambahi rezeki, nambahi umur panjang, sehat. Nah, apa sing digawe wong tuwa. Wong tuwa iki ketoke kowe mulih nang ngene wong tuamu ninggali 500, le masak mbokmu nganti 1 juta isih gawane oleh-oleh, rugi terus wong tuwa kuwi. Ha iya. Ayo kadang kala ki ngene lho, Mbah. Anak sing eneng perantuan iki kadang kala mulih sok ora nggawa apa-apa. Ning baline ning perantuan ki malah digawane kacang, dhelé, kambil, jagung kuwi kerep banget. Wah, wong isih bayi wis didaftarke kok. Daftarke apa? Daftarke njaluk sangu. Aku ora cilikanmu biyen. Dikaryake. Ya nek biyen ngono kuwi dienggo ngeraketake. Biyen aku ya ning bahasan aku wis anak-anak le itu anakku. Ayo dengan cilikane ndremis ya anake ya melu ndremis. Aku ora ndremis ning ndregil. Ndregil. Berarti njaluk ya apa-apa ora mung dhuwit tok. Menjaluk ya apa-apa ora mung dhuwit tok. Sing penting kuwi
rasa atine. Oh iya. Ngapura karo wong tuwa kudu sing bekti ya sah. Bener, bekti marang wong tuwa. Lah niki kula ajeng bekti kalih Mbah Murdi, kula dereng tepang wong kula nggih radi telet. Apa? Lagi terlambat randan. Oh, Randan kok telek piye to? Terlombok. Malah teler. Nggih, ngapunten wong saking Bandara. Bandara. Saking Bandara wong saking Sulawesi Kowe lajengan. omonganmu kok ndeler-ndeler kokean minuman keras ya? Aku isih rasane isih kaya ning dhuwur ya, Mbah. Minuman keras ngombeni es Es batu. batu ya. Iya. Boten. Nggih niki Mbah Modi mbok menawi saged minggah pepanggungan kula pengen tepang, Mbah. Nggih, Mbah. Monggo, Mbah. Kula petuk nggih. Monggo, jumeneng, Mbak. Dipapat. Kula pak-pak. Putune wedok. Tak nyilih sandale iki sapa ya? Sing Mbah apik. pundi, Mbah? Kula gandeng. Cara tanggo serandal. Lah ya. Mulih nggawa. Lho lah niki ta Mbah Murdi. Nah, Kalih salin. kula Mbah niki Elisa, Mbah. Monggo anu minggah pepanggungan Mbah Murdi. Kalih sae Nggih, toh. ditekem, Mbah, niku bahaya. Anu nggih Mbah alun-alun nggih. Alun-alun dienggo peplayon. Pelan-pelan, Mbah. Ngatos-atos. Simbah niku pinten to yuswane? Kula Nggih. kawan 8 setunggal. Wah, Weh. lho wong luar biasa. bolong dosa setunggal lho. Isih gagang. Ngene lagi jenenge Mbah. Lah iku kok wis Mbah iki. Hah? Iki lagi 35. Niki anu Mbah alun-alun nggih, Mbah. Atos-atos nggih, atos-atos. Ngatos-atos. Atos iki ora. Iya. Iki, Lah Mbah. menika. Sehat umur 81. Terus gagah jenengan ki 52 wis Hah? buyuten. Aku wah. Heeh. Anjak bar setruk Panjang yuswa nggih Mbah Murti. Pengestune anak kula. Anakku di aku Wah, anak. Yes. Nek niki nek kula anak niki napa niki Mbah? Kinten-kinten. Putu napa? Buyut. Wah. Masih ono. Isih pernah adikku. Oh. Nak saya dulur adi nggih. Ngaku-ngaku adrine. Pantes ketok enem panjenengan Nggih. Mbah Murti nggih. Pamujine napa Mbah jenengan saged gelar wayang menika? Nadar napa? Nadar napa? Kok anu nggih, copi sing sijine. Karang jak 81 ki ora cetha kok ya, Cak. Ya ora ngono to, Tapi Mbak. Mbah Mike, Nek sing penting ki cetha ragate nggih, Mbah. Yo lah iya. Pripun, Nak? Sae. Oh, nggih. Aja ngapusi kok. Nggih. Nggih. Kula nggih menika cak dasara umur kula kliwat langkung 60. Langkung anak kula saged ndamel griya. Serep-serep kula badhe ngundang gelar anu kelir dalang Wayang. Ki Yusuf. Nggih. Angsori menika. oh nggih kamu Bintang tamune kelaksanan. putu kula Nggih. Oh nggih Mbah, Nggih, nggih kalian rayinipun. Nggih, nggih. Kang Mas. Oh Kang Masipun. Masipun Nggih. masih ono. Nggih, ngaten. nggih. Kalih Mas Yusuf Amsori. Ansori. Putu kula. Oh, nggih, Mbak. Putu nggih, putu sing ngeyel. Kecel. Nek niku buyute jenengan dong niku. Pundi? Niku jenengan ki lho, Mbak. Tiga Malah buyut. Mas e. Oh, Mas e to. Dadi yo tuwa aku. Berarti jenengan 95 paling ora. Eh? 95. Yo selawe. Boten iki campane 17 pindho. Nun, 17 pindho. 17 pindho nu pinten, Mbah? Untune teras pipine sampun kendul. Iya. Ah, ra kenan to, heeh. Mbah. Heeh. Iki mboten ngangge gigi niku, Mbah. Mboten ngangge Lah nggih metik kok niku Metik. Mbah. Untune telas, Pipine kendul. pipine kendul. Nggih. Mergo anu Mbah pun kendho rantene. Ya, nggih menika. Lho, jenengan nggih wonten galengane. Napa nih? Sami. Kami padha. Lah ya wis sepuh kok ya. Ya ngapunten lho Mbah menika namung kangge Kayak ngregengaken. kucing nggih, kayak Kula nggih nyuwun gocekan. pangapunten. Nggih. Saderengipun Nggih. nggih menika sasi Syawal utawa tasih Bakda. Nggih. Yen wonten lepat kula sederek kula sedaya nggih prajangga nggih Mas Angsur Anu Basori. ansor Pak. Wong tuwa mesakan iki. kalena Ansor. Eh? Ansor kok, Pak. Oh sakniki diganti Ansori Ansori. to Mbah, Ansori. Angsori. Lah, Ya, nggih. Basori ki mbahne kok ya. Basori ringin. Nggih. Niku
kula menika badhe ngalal-balal wonten lepatipun sederek kula sedaya kula nyuwun guing samudra pangaksami. Nyebur Gusti Allah kula kalih panjenengan cak derma dinggih lantaran. Nggih, menika dipun sekseni sedaya sederek-sederek wonten mriki dipun dongaaken dipun tirakataken menapa pamujinipun pangajabipun panjenengan saged kalaksanan kasembadan. Mugi-mugi putra wayah saged sehat, umur panjang, rezeki lancar nggih Mbah nggih. Nggih. Terus Panjenengan remen nyanyi napa mboten, Mbah? Kula ngeten mawon nggih. nggih pripun? Kula nyuwun yen niku Sinden. 81 niku sinden lho. Alah. Niku gending. Gending napa? Sinom Parijata. Sinom Parijata. Niku anu niku lho ketoprak. Oh nggih, cara ketoprak nggih. Fragmen. Oh nggih, siap. Siap. Fragmene napa? Pripun? Fragmene napa? Minak Napa jinggo. ande lumut napa minak jinggo Napa? napa rara jonggrang napa? Ampun, sing penting ampun Roro juga. Suminten. Ampun, Bandung Bondowosone peyot soalnya. Suminten. Bandung Bondowoso. Oh. Malah Bandung Bondowoso. Bener, ampun rara jonggrang. Ayo. Ning Bandung Bondowoso kemawon nggih. Nek Diteter Bandung deh. Bondowoso mboten nonton digantos Prabu Gupala ngoten pun. Boten Ratu Boko. Wah. Siap Mbah, mungkin dipun pinangkani matur sembah nuwun berkahipun panjenengan. Muga-muga jenengan kalih Mas Yono saged laris. Amin. Amin. Dongane kangge niku Mas Yusuf Ansor, sak kanca. Sori nggih semanten ugi saged lancar anggenipun dalang. Amin. Kalian ampun ngantos gonta-ganti jeneng gitu. Nggih. Oh, kok Basori. Sori iki basa ringin. Nah, Basori iki karanganmu dhewe kok ya. wah, Ayo. wah ta? Mau ngono ngendikan sorry malah tak blenzengke ra. Tegese sori iki maaf. Bane. Matur suwun nggih, Mbah. Nggih. Kula anterken turun ke bawah nggih, Mbah. Ampun piyambak kula anterke. Kalian pun dekep Mbah anu sae nggih. Nah, nggih pun. Ngene diraga. Bahaya ya. Utuh siji kuwi Saged nyemelani. piyambak, Mbah. Indie kok ora digake ki piye lagi wis dadekke siji ngono. Nggih, matur sembah nuwun, Mbah. Mengke dipinangkani ngatos-atos, nggih. Iki sangsaya bengi karo kebak penonton. Oh, lah, nggih. Dirawuhi Bapak Haji Sanidi. Nggih, Pak Haji Saidi iki ya wis Saidi. enton nawala, Mbah. Nggih, malah penggemarmu ya ana penari latar. Heeh, trio gigul. Nggih, komplit. Saka Boko ya ana. Nggih. Sapa? Oh, Pak Simo. Oh, nggih. Ados komuntilan ya ana, Pak Mamat Ble-ble. Simoban. Oh, macan kok nganggo ban ya. Nggih. Iki minangkani sing pundi riyen Mas Yusuf kula nderek. Ah, saking Mbah Moh wau. Oh, nggih. Ngersake fragmen ya sisan bae. Oke. Heeh, monggo. Menika wonten bintang artisipun ketoprak jaripun celewo kalian. Aku njaluk mban siji no. Heeh, mban siji. Sapa? Via ayo. Ayo mban siji apa loro karo aku. Wah, kok nek loro ya. Nek ra ana mban ya jarike ora apa. Heeh, ayo. Ini kene sapa? Mbak iki bahaya, Mbak. Mbak Pia Patuk. Mbak Via kok Mbak Iya. Via. Mbak Via. Lho. Mau jare kakek ditimbali Mbah sono. Oh, Mbak Sia. Oh, J. Aku kon bali sik, Sa. Kuwi arep diparingi nawala. Kok mulai gas kok gurune Oh, rapat. Atur suwun Mbah Saidi. Pak Haji Saidi. Kan jula-juli nggih Mbah Saidi nggih. Mboten nyuwun napa-napa. Ora ngopo sing tak takoni Mbah Saidi kok ngopo to wangsulan barang. Kan Ade. jula-juli Mbah Sono kan jula-juli, Mbah. Jula-juli. Oh, kan jula-juli. Jula-juli. Sampai gunung kae lho. Oh, Iya. monggo. Ayo, fragmen. Ya dibuka no sutradara. Oh iya. Heeh. Aku dadi apa? Sik digenake sik iki. Heeh. Soale wis suwe ra ngetoprak to. Heeh, dhisik iki ya ketoprak Mbah Sono. Biyen dek enom saiki wis tuwa isane kok ratos. Atos wis ora iso. kok. Wis ra iso wis goel-gael. Atos suarane. Rapati yo atos. Dadi anu Bandung. Bandung Bondowoso. Oh, wong Prabu Gupala wis mati, masa ya. Ya Apa berarti Prabu Gupala wae men mati. Hah? ya ro Bandung ngono iki. Oh, iya.
Tapi sing gandrung berarti aku. Ya. Kudune Bandung. Ya manut tau ki. Aku tak sing nyanyi ning Bandung lek gandrung aku ya. Ya. Ya, totok-totok ya. Anu dabing. Kok dabeng piye to ayo jenengan sing nyuwara kok ya ketoprak. Lah kuwi mau kok. Ya kok gampang. Ya Kok gampang. Bandung Bondowoso karo Roro Jonggrang. Ya. Kuwi bakul bakmi apa kenrongan? Wis meneng. Rene-rene yo, Mbak. Yo, Mbak. Lah anton aku iki susah to. Pripun Lah yo ngerti to yo, Mbak. Aku sing nangis kok malah kowe. Kowe iki biasa menghibur aku. Sing nangis ki aku. Ya, Kang ora. pripun. Kene yo piye, Mbak? Sajake Kang Mas Prabu Kupala wis sedo. Aku saiki mung dhewe kaya ngene ning ujare kok ana wong tresna karo aku arep teko mrene. Mongko dheweke sing mateni Kang Mas Prabu Kupala. Agek nang perjalanan Bandung. Ceritane. OTW to. Lah iki aku lak yo rasan-rasan karo Mban iki kok Lah, yo iya. cerewet to. Kowe iki mlebu kono. Sik, ndelik sik kene ning kotak ngene. Ning kotak ngene. Jangan masuk frame. Heeh. Jangan masuk frame. Piye iki? Jangan Aja masuk mundur frame. malah Jenengan maju. mriko niko lho. Baleni saka ngarep, baleni saka ngarep. Ya, Heeh. Saka ngarep. Baleni saka Ngarep ngarep. tutupan nih. Oh alah, Mbah. Kanggo mlaku to iki? Heeh, wis Iki kok mbok saka didelekke ning endi sik iki? Iki kandhane Iki kok. ketok saka frame, Mbah. Mbok diadahi mbakor sik. Oh, ndelek Mbah, ndelek ning mburi apa? Kene tak cencang sik kene. Wah, ganyi wae. Ora wis kene tak cencang sik. Aku ki arep pentas kok ya. Ya peta mungkin iki wis tengok ya kok. Wis anggap aja enggak ada di situ wis. Oh iya wis. Tutuk meneh ora? Heeh, wae. Ya, cepet. Iya. Ku aja atuh-atuh marang anu. Ya cecak ketone kene wae. Nggih. Mergo nek iki rasane atiku. Aduh, ya Allah, empuk. Atos nek iki. Ora nek apa-apane kok. Pripun. Apa-apa. Aku ki sedih ya, Bi ya. Malah do demok-demokan. Kok ya ora iki cerewet wae to iki pemaine. Hei, iki kapan arep lekas? Ora ngurusi penonton, lho penonton kok tok wangsuli. Jare Bandung. Jare Bandung. Oh ya wis ora metu ya meneng wae kok. Meneng wae sumpek ya kok. Aku ki bingung, Bi ya. Pripun? Mergane sing wis mateni Kang Mas Prabu Kupala ki kabar-kabare arep brene arep gandrung aku arep ngepek aku dadi bojone. Ah bingung bar Jangan sekono iki ngono. Astagfirullahaladzim. Waduh. Saestu niku. Lah iya aku gek kudu kepiye? Gek pripun? Engko adep ana ya. Kulo sing ngadepi. Gek nek wong iki seneng karo aku kowe ngaku kowe sing dadi Roro Jonggrang ngono ya. Wau to. Sang Dewi Roro Jonggrang kalian Mban. Bingung-bingung kengang-lengan nggih praptane Sang Bandung Bondowoso. Ayo. Bandunge ra gagah. Baleni. Kowe keseron kok. Baleni. Iki mah dolanan HP wae rumah aku. Bingung penggale Sang Roro Jonggrang. Bingung bar bodho entek-entekan kok. Galia Sang Bandung Bondowoso sinambi sejogetan lakak-lakak Sang Bandung Bondowoso. Kiprah. Bandung Hei. ngono ta? Dodol tak ini dodol. Wis kayak omongan. Bandung kok kaya ngono e maju kowe tok-toke dadi Roro Jonggrang. Maju, Mbak. Aduh. Sopo kowe? Aku Roro Jonggrang. Wah seneng kowe aku mbangane kae. Aku
seneng sing imitasi kok. Iki asli ya. Wah, Asli iki. Mbok ditemok nek ora saya. Kowe sapa? aku loro jonggrang. Loh, kleru Pak Jaris. Aku kuwi. Piye Aku Aku. ora sampean sing lanang ki Roro Jonggrang. Nopo? Sing lanang. Bandung kok Roro Jonggrang. Aku Bandung. Heeh. Aku saka Pengging. Heeh. Pengging sepuh. Ana apa kowe rene? Ayo kur dolan-dolan wong. Piye to, Dong? Kowe iki seneng ngono lho arep ngejak iki rabi ngono. Ya alon-alon seneng kok to ayo dirayu sik. Kowe Piye ana jonggrang. apa? Nggih. Kok kaya watu. Watu piye maksude? Urung dadi watu ya. Ha iki kok wis atos. Urung. Wah. Wah. Atos piye? Bandung, Bandung. Ana Bandung urung apa-apa kok wis ngarani atos. Ojo nesu. Sing sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasan. Terus karepmu apa rene iki? Aku arep mboyong kowe. Boyong aku. Heeh. Tok jak nyandi. Manut ah. Nek rembukan ki piye cara ketoprak? Lah iki kok malah nyang-nyangan to iki? Naskah iki gandrung ora kok manut. Oh iya. Bakal tak pundhut garwa. Ah. Sadurunge dipundhut liyane. Kowe tok gelem ngono wae. Oh, etok-etok. Yo, aku gelem aku. Etok-etok wae ya. Iya etok-etok. Ora mungkin Ceritane iki tenan kok. Aku krungu kok. sak ngene wae aku gelem aku karo kowe, Ndung. Heeh. Gek kepiye saiki? Ayo. Kek telonjonge Gek piye? ayo. Telonjonge piye? Gek ayo. Piye? Sop you sop piye? Gek ayo. Aku ki wong tuae sop. Bandung, Bandung, aku kudu gelem. Bandung ki geleman Lah ya. yo gek ayo. Iya. Anu Ndara Putri niku nek mboten gelem nanu dirayu mawon digandrung ngaten lho. Oh, tak gandrung wae iki berarti. Donge sing gandrung ki Bandung. Ora apa-apa nek sing kene beda. Oh iya. Marilah kemari, hei, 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 Sinom. hei, Sinom. Sinom. Kudu, wajan iki bantuke wis tuwa iki ya Bandunge. Bandunge pekok. Lah karang ya agek mari kok ya. Ndang deloken tak pandengen lip sing rapopo tak ucapke sing padha ya lambene. Oh iya. Nanu lambene dicocoke sik. Cocok karo gam. Kowe iki kok ngene wae aku risih. Lah jeneng iki paling ora ki men romantis ngono lho. Lah, Jan. Ngono. Ora gagah ngono kuwi iki, tetep sing romantis ngono lho, Mbak. Jan. Nah, Bandung. Aduh. Rungokno. Aku arep gandrung marang sliramu, Bandung. Sing nirak iki kono. ora sang nganggo melet. Kaya kadang. Malah. Iki aku wis muni padha lambemu rono. Yo. Memanismu hangu jiwa Aja ngono kuwi to. Lah pripun to? Nyekel kok ya kur tangan. Lah terus Mbok nyekelke motor. nek nyekel ki saka tangan sik. Sik. Jaman Bandung Bondowoso ora enek motor, Pak. Oh iya. Anak entek-entekan. agawe rucite gale Aduh, suaramu apik tenan. Iya ta Bandung. Lah kowe seneng to karo aku, Ndung? Epek-epek kuping get. lara Angel lho. apa kang
kan gandrung ki mlaku sing gagah kok malah kaya wong baris. Heeh to. Dadi ki menek dioyake wangun ngono lho. Upama mundut Rokmi kok. Sing penting iki padha. Dilangsung Rukmi. Kemayu kan bebas ya. Iya, iya. Lumampah tanpa welas. Sik, bandunge rekane iki digandrung ki ya seneng ki ya karo ngrungokke suarane Rara Jonggrang ki ya karo. Wah, ya karo timbang turu sore-sore, timbang turu ngono ae. Nang layah mambah. Ing madyane aku wis muni. Oh iya lali. Jala nidi temah gonjing hanggen jong ning paku lingan. Ora iso. Piye? Iki palsu iki. Kok iso ngarani palsu? Heh? Kok iso ngarani palsu? Kono suarane gede kok kowe kor nyumlik. Iki yo iso gede Yohan. Iki abdine Jonggrang. Apa ya? Ngerti ya? Ngakune Jonggrang. Jonggrang aku ki. Ora iso. Titikane Jonggrang. apa? Oh, Titikane apa? delok. Lho. Aku ki Jonggrang. Kowe ora percaya Bandung iki Jonggrang. Terus abdine? Aku Seneng abdine wae. Wah. aja ngono kowe iki patute ya karo Jonggrang kok karo abdine to. Ampun ngaten to. Saiki kowe tak boyong ana ing Kraton Pengki. Sing ngendi? Endi wae manut aku. Ora maksud sing asli Jonggrang. Sing asli Jonggrang. Oh sing asli Jonggrang. Terus sing ngendi? Sing iki apa sing iki sing mbok pilih? Yen ora gelem tak pateni ya. Kok Bandunge rada ora nyambung. Rada suda. Hah? kok andang dipateni wong seneng kok malah dipateni. Nek ra gelem kowe. Dipateni alatmu apa? Hah? Wah, bandunge rada suda. Dipateni alate apa? Kok wani-wanine mateni karo Rara Jonggrang wong kowe wis mateni Prabu Gupala kok isih arep mateni Rara Jonggrang. Mulane kuwi Prabu Gupala pateni. Heeh. Yen kowe ra manut karo aku tak pateni. Yen kowe manut aku tak pateni. Aku tak rembukan dhisik. Kuwi piye kuwi? Iki Aku dhewe bingung. iki piye ya penake? Lah kepiye? Apa aku gelem bae gek etok-etok gelem ngono? Kowe njaluk bebono apa bakal ra tak turuti. Engko tak njaluk bebono ngono ya. Oh yo ngono kuwi wae. Apa kira-kira sing angel? Ya paling ora ki anu, apa ya? Sik tak mikir. Anak Apa? Yae. Candi. anak 1000. Kok gawe bayi 1000 bareng? Aja bayi 1000 bodol. Gawe Candi. Bodol. Kan angel kuwi. candi 1000. Heeh, candi 1000. Pirang suwi? 1000. Ayo suwine sewengi ngono ya. Sewengi bae. Ora usah suwe-suwe, sewengi. Iya pancen bener aku Rara Jonggrang Ya, Bandung. Ning aku ora gelem mbok pek bojo. Kok ra gelem apa? Aku gelem ning aku duwe bebono. Bebono apa njaluk apa tak turuti. Iso kowe nuruti? Iso. Cah pinter. Bebonone aku njaluk candi 1000 cacahe ning sewengi kudu dadi Bandung. Piye kowe saguh apa ora? Kowe saguh apa ora kok mung malah menggok. Bandung kuwi satra linuwe. Nek kur gawe reca 1000 sewengi Candi ora kok. Candi candi dadi. iso kowe Iso. arep minangkani? Iso. Ya yen ngono tak tunggoni nek nganti sesuk-esuk ora dadi tak tagih janjimu Bandung. Diseseke. Ayo.
Lah kentrongane iki jan kowe rondo wong apa? Kaya mujo candi. Aduh. Aku kon mujo candi. Ora. Candi Sewu. Ya tak golek tukang besi iki. Utang semen 5 irung kesaur. Tok. Sajake anu cethake iki cawang. Ayo tak meneh. Tak ekor ping 10. Wis kek kono. Ya. Aku tak nyuwun karo dewa kang Tok. Petok. Sing wangun. Sing wangun ki apa piye ngene apa piye. Iki lelembute iki ana sing saka Bali saka ngendi-endi kok ya. Lembut tanah Jawa ki ya tanah Jawa ora saka Bali saka ngendi. Dan bajilak tenan. Dadi tok. Motor. Baleni. Semedi. Pancen le bayar kowe kok. Ayo. Dadi ngono. Semedi se, dinae musik. Piye Mbak? Iki aku wedi tenan lho. Nek ngantek sewengi iki engko Candi Sewu dadi tenan, aku iso diboyong dadi bojone. Ora bakal. Iki aku feelingi apa ya? Rasa-rasaku kok bakal dadi iki. Ora wis. Ngene wae, aku njaluk tulung penonton tulung kukuruyuk bareng-bareng nggih. Oh, nggih, Dan iki esuk rada gasik ngono ya. Tok. Aduh. Ya ini kok ya mayang ning cedhak kandang pitik. Hei, ketoprak. Ketoprak Bandung kok wayang. Kok akeh pitik. Ora iki framen iki. Bandung, Iya. akeh pitik padha kukuruyuk iki berarti wayahe wis gagat raina. Iki wis isuk. Yo, tak telitine sik. Diitung candine, diitung. Waduh, iki rada isih teles jemek iki. Wah, Bandung ora canggih. Apa tenan ana 1000 itungan Bang? Hitungan. Apa tenan ana 1000 candi? Wah, mbane bodho. Heeh. Kowe aja maca ajare hitung-hitungan. Aduh ngono lho. Isane kok retung bon. Hitung sing bener, Bang. 1, 2, 3, 10, 100. Baru. 100, 200, 300. 1, 2, 3 sikil gedruk. 800. Kuwi megal-megal. 199. Wah, kesuwen. Bar 200 kok 199 to? Lah tak rapel mau. 999. Lho, 900. 999 lho. Berarti kurang siji, Bang. Tok. Ayo. syukur. Nyata Bandung Bondowoso ora iso minangkani bebonoku. Kurang siji, kurang sak candi. Iki jenenge ra iso minangkani bebonoku. Arep ngopo kowe Bandung? Karang kuwate ya kok 90 kowe mau. 900 kok 90. 999. Heeh. Ya gawe siji nah ya. Ayo iki wis Ora. Wis gagat bangun. Iki mesti saka pokalmu. Kowe nglumpukke wong desa dotok kon kluruk. Ayo nek pitik gemang nek dikon kok ya. Bener. Wis, yen ngono kurang siji kowe kudu gelem. Piye? Aku arep mbok dadekke candi. Oh, ora. Lah piye? Eman-eman. Kudu gelem ngopo? Gelem dadi bojoku. Aku ora gelem kok gelem dadi bojo bebonone Kowe iki ngopo Tak omongi. Wis sutradarane iki bebas. Tak omongi lho. Piye Kae ngomongnya? dadekke Arepe candi. woh apa nggonmu? Ora maksude kae dadekke candi. Ning sing didadekke watu saka sirah tekan bangkean wae. Heh? Ngisore ora sah.
Liyane Ora sah. liyane dirica-rica piye? Ora. Wis pokoke ngono kuwi. Ya. Wis. Yen kowe ora gelem mung kurang siji wae ora gelem. Yen ngono sing siji genepe kowe jonggrang. Kowe nangis sapa iki nangis? Kok kaya ngene? Timbangane nangis kowe sisan dadi. Wis. Ora dadi. Iso ndak kokean no. Wis ora manjur rapane. Wah malah bebas iki. Heeh, ngono. Halo. Iki tenan to iki. Watu kok menjak-menjep. Sikile iso obah lho kuwi. Sikile iso obah. Gon kowe obah. Malah ning dadekke reca ming separo. Oh alah isih teles. Piye iki? Tanggung jawab kowe. Tanggung jawab. Tak tanggunge. Agek piye warga mulih apa piye ngono ceritane Nya, nya, ngono. iki, go Iki mulai, piye nya. ngene ya. Nya go mulai nya. Hah? Go mulai nya. Iki piye to kok dingene ngene iki? Nek iso rasa gomule ben sewengi ngene iki wae. Oh iya. Ayo pinangane lagu ya. Ayo. Roro jonggrang dadi watu. Dadi Wis watu. sampun nggih Mbah nggih niki mau pun sah nggih Mbah. Oh weh matur nuwun. Bisa matur nuwun. Ya, ngaturke pamundutan. Amundutan napa niki wau? Ki mau sing saka penjane Pak Haji Saidi. Nggih, napa? Sik endi layange mau wae lho. Podang kuning wonten. Ngersake kembang rawe kalih Kembang rawe. caping Oh, gunung. nggih. Ya, podang Pas. kuning ya ana. Slendro songo. Heeh, caping gunung sithik, Mbak Elisa. Oke. Heeh. Bawang ya. Ora garapan to, Sa. Piye? Ada garapan ya, Sa. Ayo sing klasik-klasik sik kaya. Nggih. Iya. Ngangge bawa komplit. Komplit. Oh, nggih. Saben bengi nyawa Kok konang Badunge Timbang sore-sore. Bandunge ora Wis ora ana Bandung. Oh ya wis ya. yen memajang mung karo janur kuning Mbah Seono. Dalem. Arep ngombe wedang ora? Heh? Arep ngombe wedang ora? Ora aku. Obat nyamol. Tanggo nyemprot cathak nggonmu to. Iki lho iki wedang lho. Oh, gambarnya to. Niki ada anaknya putranipun Mbah Oh. Wene Pak Sigit. Monggo, Satu-satunya. Mau wis pesen arep munggah. Oh, heeh. Arep nembang. Heeh. Teruske Mas, teruske Mas. Oh, monggo. kembang weton gunung Pacitan Genah apik ngono kan, Nduk? Sarwi Bandung suarane apik ya Roro. jenang panas udan panas sudah. Sik. Hai. Urung ya parikan sik ya. Oh iya. Tarian lah niki sindene kathah kok. Heeh, sindene tak Iya. diurut. Seko Oke, seko sudah. anu Mbak Yuku sik. Aja. Eh? Anek kae genah iso. Mbak Yuku kae. Lah iya saka sing enom sike. Oh sing enom, sing enom. Ki sapa iki? Dik Anggi. Heeh. Oh, Dek Anggi. Heeh. Anggi ya? Heeh. Anggi arong-arong. Heeh, ya. Ayo nuruti dawuhe Mbah Buyut kuwi. Heeh, desa anuan Babatan. Heeh. Desa Babatan boleh, buat Boleh. simbah juga boleh. Bebas. Guyang sapi Guyang sapi. neng sorwet waru mugi Mbah Marti sehat selalu Mbah Mukti. Mbah Nggih, Mukti. Mur. mugi Mbah Murti
sehat selalu. Isih cilik kok ya. Oh ya ora. Cilik ki isih celat. Cek kelas 6 SD kok iki. SD. Sedina mayang, Mbah. Sedina kemput. Heeh. Ayo. Babatan disane. Mbok nek nggonmu Wis ora iso dibabat nek ngono, Yen Pak. kula pun babatan wingi. Mangan ketan ning pinggir sumur. Desa babatan. ora do ganggu to. Subur makmur. Ya, heeh. Amin. Subur makmur. Mbak Niken ya. Mbak Niken, Kudu iso iki, ayo. rasakan susu cepet wae. Niken Bam. Ayo. Selewo, ayo. Apa? Ora parikane iki lho. Wah, aku to. Parikane iki Mbak Niken. Heeh, aku nganggo aku. Kangge sinten? Jenenge Mbah Siono lho. Mbah Siono. Celewo, ngono. Mbah Murti napa Mbah Siono? Ana cuwuk akeh anguse, Mas Lewo ketok baguse. Ora. Ora ya wis apa. Yo, Mangan sego. seret. Kok sik to iki parikan kok. Ayo kok kono panganan. Dicampur gereh. Ah, nyocok rene. Mbah Siono. Heeh. Muga rabi meneh. Amin ngono lho, Mbah. Amin, Mbah. Amin. Ibu nonton lho. Streaming lho, iki streaming lho ora kaya kalau wingi kae ra streaming nek iki streaming. Bojoku ki nonton malah Mbah Siono di bojo. Tenang Bu, iki kur drama kok. Nih ya muga-muga tenan ngono ya. Mbah Siono nganti wis pasrah bongkokan kok ngono kuwi. Wis Bu kono ndelok kono. Nek rentek dite HP-ne didol. Yo, Sandinge. Iki ngopo Mas cengengesan? Ya, ora apa-apa. Ora entuk Aku nganggo iki. kepean, ora entuk nggo kepean. Ora iki aku gawe dhewe. Oh iya. duh gawe dhewe. Sak geleme dhewe. Sik to. Gawe reca. Numpak jaran. Jaran kepang. Ngubengi kali. Mugi warga babatan lancar rejeki. Oh sing tak dongake wong akeh. Ape. Heeh. Dongamu kowe ndongake awakmu dhewe ora manjur ndongake wong akeh. Ha iya to ya. Wah, bintang tamune Ngapa? ora apa-apa. Wis. Wis ya piye to? Iya. Lah terus kok dumeh kowe RT njur ora gelem Oh, ngono nggih. piye? Ki request Karang Lo Grenjeng. Karo drenjeng. Aku babatan sik. Ya engko terus Aku wis dadi sik. iki sale wis digawe Mas. Nek men ora dadi dekek njaba. Ah, ya wis pengalaman. Ya kenjaba ya ilang kok. Paling mung garing. Ya Pokoknya ra entuk diganggu gugat. Wis. Aku ndak lali lho iki. Ya wis apa ketoke. Engko Bu RT, engko. Ana setan. Medeni. Kok melireran no? Aku Mbak Siono. Heeh. Setane melining. Neng dhuwur wit waru. Heeh. Warga babatan sehat selalu. Amin. Amin. Iya. Apa sing penting bener. Heeh. Ki mau ngendi? Grenjeng. Grenjeng. Karang napa? Karang Lo. Karang Lo Grenjeng. Golek rendeng. Nek rendeng. Rendeng ki apa? Warga kene ora pirsa. Pirsa. Apa? Rendeng ngertos Pak rendeng. Oh, tahu kok. Kacang kuwi godhong kacang kuwi rendeng. Menyang pasar sarkem. Sarkem ki wis pasar Sari lho. wis sar ya pasar. Nyang sarkem ngono wae. Pasar kembang ngono. Menyang sarkem. Sapine apik-apik. Sapi apa? Ada. Hah? Lah ana sarkem kok ana rendeng iki.
Mbok sing praktis ngono lho. Ya ora apa-apa to. Lemahe ra ono ya kono iki. Lah iya to. Tibane iki pas ngono lho. Sok ngelingke sing ora-ora. Iki kulino ning rendeng sak. Alah. Kulino golek rendeng kok kulino ning rendeng. Bangsa selip. Sajak wis tau. Heeh. Terus lampu Dusun Grenjeng. Ayam tenteram. Ye. ya ra apa-apa. Iya. Kemunggahan ra apa-apa. Ah, ya ini wis pengen munggah wae karepe kok kowe. Sekarang yo teko pasar nih. Ah, iya. Wis sak karepe. Kan untuk pemirsa yang hadir, yang nonton streaming juga banyak. Kesan dan pesan. Sedikit ada, maaf foto aja. Gandengan. Ya, oh saya tengah. Terus ini Waduh. Aku kameramen. Yang moto. Kameramen. Iki kan dipotoke banjaran melu foto, Mbak. ada foto Mbah mriki, Mbah. Aku ro sapa? Nah, cowok cewek. Alah le gaya alah. Trum bagusi. Tuwekan le ya. 1 2. 1 2. Kayak bebas. Oke. Kayak bebas. Oke, terima kasih Pak sudah memeriahkan. J. Minangkani pamundutan kathah Mas Yusuf. Iya, ini ada Nawala. Nawala. Nyuwun lagu saking Lek Sutar nyuwun podang kuning ninggal katresnan kalian Gubuk Asmara. Pipiling. Katur Mbah. Peleng mau sa. Oh, Pak Oke. Sigit minta pempeling. Oh, Sini. ya. Ini tadi juga ada pamundutan Ya. sambel kemangi Oh, dari ya. siapa ya tadi Pak Sinten nggih? Terus tadi dari Sobat Ngebiar minta jenang gula Oh, minta J. duet. J. Sama M Yusuf Basori. Ansor. Ansori. Sorry. Basori. Wong kleru ra ya. Aja kleru Basil ngono lho. Ora. J. Minangkani yang mana dulu, Mas? Ya. Derek kula. Heeh, iki sik tak Oh, tadi wacane dari iki sik. Pak Mario yang Keke sambel. ana nawal. Nawala dari Iki. Mugi-mugi Mbah Moh Simur diparingi kesehatan lan panjang yuswa. Amin. Lan mugi-mugi enggal saged nindaken ibadah haji wonten ing Mekah Madinah. Ya, amin. Heeh. Ki ana dalang iki wis supit durung to kok. Wis. Wah, sakit nyemelangi. Ah ya wis aku wis supit kok ya. Wis SMA ya. Heeh. Matur sembah nuwun. Ya, ki mau sing saking Sobat Ngebiar Mbak Elisa. siap. Sing dikersake aku lho sampean. Aduh, bet ya. Heeh. Iya. Sorry lho, Mbah. Ora apa-apa. Aku bukannya kepiye-kepiye ning ya sing dijak duet Mas Yusuf ora Mbah. Ya canom wis gedhe to wis gedhe. Jenengan mboten apa-apa to? Ora apa-apa. Ora cemburu to? Ora. Waton noman ora apa-apa. Karo anake kok kaya ngono lho. Nggih, Iya. jenengan kula. Langsung bae. Nggih, Ya. saking jenengan apa kula? Ayo biasane iki bareng. Oh, bareng. Kok nek aku sikik kok kono gelo. Kan gentenan, Oh, iya, lenang wedok gek bareng. Oh, iya, Ngono gentenan. to. Nanu saka bandara apa piye? Bandara. Wis tak lekasane, Mbak. Nggih. Lekasono. Ah, ya. Senang kula kowe aja lali marang kowe iki cahayu pandang susah sapa sing ngancani Iya ya ngandani mbok yo nari apa piye ngono lho, penari latare ra ono lho iki. Dek semono. urung Kok semono? Nggero ra dikon malah mbagusi Mas Andika meneng wae Dek semono kowe tansah tresno. Nah, ngene kan apik kolaborasine. kaburasi Kabur. iya apa kowe sampeyan ra kelingan sampeyan biyen roncana
lakoni. Sampun menika dari Matur Sobat sembah Kebiar nuwun. matur sembah Iya. nuwun. Ini tadi sawer 500.000. Nggih, Iki siap. dawuhe sing 100.000 kon ngedum Mbak Elisa karo Mbah Sehono. Napa nggih? Nggih. Tenan ra? Dadi Kok nyeket-nyeket. gawe-gawe? Heeh. Nek jane ora nek gandeng aku ki wong lomo. Ayo. Iki ana lho cah nom nyangoni sing tuwa ya lagi iki lho Mbah Ketoke biasane. nyangoni le ngethok kofeane. Iya. Iki ditampa ra? Iki ditampa ra? Hah? Ditampa gelem apa ora? Sak karepmu. Lah aku manut dawuhe wong tuwa lho. Ya Oh, ditampa. aku Ditampa. manut. Rezeki ki akeh Oh, sithik ditampa. ditampa disyukuri. Nuwun. Saka Ya, Le. nggih saka sederek sobat Kebiar Oh, wis nggih, Iya. matur sembah Ya. nuwun. Iki dititipke Wis Bapak. digawa sik. Oh, iki tak aku. Dilumpukke sesuk sesasi didudah. Ora ya akeh. Iki lagi iki lho iki, Nduk. Apa, Mak? Biasane bintang tamu lanang ki nek sing wedok entuk duit ki sok ndremis. Oh, nek iki sorry. Ayo dagelan berkualitas ae. Ayo, ning kono iki sanggon aku mandi. Ayo Kuwi ora nek apa. nang jaba. Tegese nek nang forum ngene ra dibuka ngono ora ngetok-ngetok. Lah iya to. Ngembak arep Nek kok. nang jaba tak oyak-oyak. Lho lah. Pamundutan mau pepeleng Nggih, Mas Yusuf, pepeleng. napa Pepeleng. kembang rawe, napa podang kuning kula tak ngajak sama Oke. teman-teman sinden. Mbak Via, Mbak Via. Via Mbak- meneh. Mbak Niken aku nganti sepet nyawang Via iki. Waduh. Mau wis ngadeg saiki kon ngadeg meneh. Ya le disawang aja sepete ning kentrose kok. Ngapa to? Ngejak elek iki dagelan. Nek jeneng sepet ki ning nggon kambil. Heeh. Mau kambil ki nenge kentros barang kuwi. Ya aja aja Ora kentrose to. macem-macem to. Aja kentrose, kambing ya si ana. Heeh. Monggo Mbak Niken. Ya Mbak Ayo. Ken. Ya. Ayo, Monggo monggo. Mbah Sehono. Wis Iya Mbak Niken. ora mutu sepotanmu. Jeli aku. Monggo monggo Mbak Niken. Sugeng dalu Mbak Dalu Elisa. Mbak Niken. Mbah Sehono. Sugeng dalu. Nggih. Nek iki luwes. Angger cedhaki anyar wedok anyar langsung melek. Kabeh kok luwes lho. Heeh. Nek mau rada kratak-kratak. Atos. Mbak niki minangkani pamundutan Mbak. Nggih. Niken. Ajeng milih napa? Pepeleng napa? Peleng apa podang kuning? Podang apa? kuning apa kembang rawe? Rawe. Gubuk asmara wae kowe biasane sok turu nang gubuk. Sorry ya. Ngapa? Ngapa? Usah ning gubuk. Mosok nang gubuk. Anu, Hotel Biasanya. Merah Putih. Ya semak-semak lah. Di sini-sini. Iya. Hotel Merah Putih. Nggih, napa niki gubuk asmara? Gubuk derita, anu gubuk asmara. Asmara, Cik. Iya. Oh, ponakanipun Mbah Mur. Heeh. Cih, matur sembah Ponakan. Ya ki kripik gedang kripik telo. Sithik endang. Sidang padha rata. Cih. Heeh, iki tak neruske lakon sikik, Siap. gojeke disambung mengke nek gara-gara. Cih, Iya, Pak. ngaturaken pangapunten kathah kalepatan nggih Mas Yusuf. Nggih, Yusuf. sami-sami Mbah Sehono. Kula kepareng badhe nyekar maca pat dandang gula. Cih, monggo. Menawi lepat nyuwun pangapura. Sami-sami monggo. Niki simpenan nggih mangke nggih Mas Yusuf. Nun. Pamundutan malih. Oh, Sing nggih. pamundutan. Niki artane mboten jenengan beto mawon. Nggih mangke wonten sesedeman kalih napa niku wau nggih. Oh, nggih. Ya, saking mbahmu. Ya. Diaturke mengko nek goro-goro ya, Mak. Ya, heeh, Nduk. Ya. Ayo terus dilakon sikik. Ya. Kae ning negara alun-alun negara Ngamarta. Begawan Dura kae kok diajar kae, Nduk. Ya. Suratul Fatihah sik kanggo perpunden dalang, Mak. Oh ya, heeh. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, ilaruhi Kisina Nugroho. Wa ilaruhi para pepunden dalang saknuswantor Al-Fatihah. Bismillah. Ya. Wingi nang pendopo kono kae lakone juang mantu. Wah iya. Iya. Ayo sowan sinuwun Ngamarta kae sajak kanan
Ngamarta ngendi? Ndrawati kok ya ngamarta ora kowe iki sok klera-kleru. Awake dhewe iki ngamula Nalendra ki akeh banget kok ya, Nduk. Iya. Ning alun-alun negara Ndrawati kae Begawan Durna diajar. Ayo disusung, Nduk. Paraning utama layo